dalam Bidayatul Hidayah yang namanya adalah kawitan hidayah itu disebut dengan Zahirut Taqwa. Zahirut Taqwa niku takwa sing bangsa nyata, sing bangsa lahir, sing bangsa katon. Lek Nihayatul Hidayah niku batinut taqwa. Batinut taqwa berarti takwa sing bangsa takwa sing bangsa jero, bangsa ati, gak bisa dilihat oleh panca indra. Lek sing zahirut taqwa ini ku takwa sing nyoto, berarti awake nglakoni salat, nglakoni poso, sedekah, bantu orang lain dan lain sebagainya, itu ketok moto. Mbuh atine ngajak pangeran utawa ora tapi lahire sing nglakoni ngono niku jenenge zahirut taqwa. Di dalam zahirut taqwa, nglakoni perintah Gusti Allah atau bisa disebut dengan takwa niku ada beberapa tantangan dan ada beberapa rintangan. Cara Minhajul Abidin diaturaken iso nglakoni takwa, nglakoni perintah ngedoi cegah kapan-kapan kula lan panjenengan iso njaga perkara sing ora bahaya tapi iso marakno terjerumus pada hal sing bahaya. Segampangan dalane maksiat. Perkara sing gak bahaya tapi sing iso marakno bahaya atau jalane bahaya niku ada 5 ada 4. Pertama peninggal. Nah ini kudu ngedoi, kudu njogo peninggal. Kemarin sudah disebutkan di dalam masalah maksiatul ain, mengucap. Memang mripat itu duduk alat maksiat, orang marah maksiat, tapi jalane maksiat itu kok mriku. Mulut itu juga bukan perkara jelek orang kena digawe ngaji, kena digawe mauidhah, kena digawe wiridan, kena digawe zikir, tapi jalane maksiat ya kok iku. Sampai uang ditembili uang barang ya gara-gara niku. Nomor 3 penggerumu. Orang maksiat itu karena tahu. Dia orang tahu gak akan maksiat. Tahu terus ya karena seneng niku karena weruh. Weruh niku diantarane karena ngrungokno. Lah niki kan Joko pengrungu saringen, jangan semua perkara yang kau dengar kau adai. Pemane zaman sakniki wis gak sedeng nek kita ngadai. Nomor 4 weteng. Karena semua anggota niki bisa nglakoni maksiat, bisa nglakoni taat. Mergo energi niku mergo saka panganan. Kapan-kapan panganan ini juga weteng niku maksudnya juga panganan ora juga weteng. Perkara sing mlebu weteng ngoten lho. Mergo wetenge dhewe ora iso maksiat, maksudnya yo perkara sing mlebu niku. Nah, kapan-kapan sing dipangan iki barang subhat, maka perbuatan yang keluar dari dirinya subhat. Kalau yang dimakan itu barang halal, moko sing metu saka penggawean ini. Sing penggawean yang metu saka energi yang positif itu adalah juga halal, bagus ibadah. Tapi sing dipangan barang haram, sinyali akan melakukan haram.
Kanjeng Nabi dawuh Allahumma an-nabitu minal haram fanaru aula bihi. Daging yang tumbuh saka barang haram itu sinyalnya akan ke neraka terus. Nek jak nglakoni maksiat niku krungu wae. Ana totoan, ana biyen niku totoan adek-adekan lurah, mbok sampai keluar Jawa kok ndek krungu. Ana pengajian sandinge lho. Ora mau ngaji ndi to, ora roh ora tau nek. Aneh gitu kan. Niku. Yang terakhir niku sing nomor 5 adalah hati. Lah tegriki ati dikengken nyegah pengen ngedohi sangka sifat-sifat sing mazmumah. Kongkon memenuhi dengan sifat-sifat sing mamduhah. Mazmuman iku sing diwodho, mamduhah niku sing dilem. Sifat-sifat sing mazmumah sing diwodho, sifat sing eleh di ati niku wakeh jumlahe ana 99. Ya. Padha karo Asmaul Husna. Ana 99. Cuman 99 niku mulai dibagi ya masalah ya apa manusia niku ngumpulno 4 sifat. Sifat sabuiyah, sifat bahimiyah, sifat syaitoniyah, sifat robbaniyah. Setan itu sifat iblis. Sifat iblis itu udah pundi? Iblis itu ngalim. Ngalim iblis itu. Sampai tadi gurune malaikat 20.000 tahun. Nabi Adam dulu didakekno sujud itu 500 tahun. Wah, bathuke ngapal ya. Tapi kesalahan iblis, sifat yang menjadi khususnya iblis ku nak loro. Siji abah, moh. Padikongkon diperintahno moh. Gak gelem taat. Ketika Allah Ta'ala memerintahkan kepada dia untuk sujud, moh jawabnya. Dawuh Gusti Allah, wa idz qala rabbuka lil malaikati isjudu, niki buang atos dan lafaz yang diatofkan. Wa idz qala rabbuka lil malaikati wal iblis usjudu li Adam. Malaikat iblis sujud dari Adam. Fasajadu illa iblisa. Sing gak gelem kabeh malaikat sujud kejaba iblis. Iblis gak gelem aba moh. Sapa-sapa wong dijak teko nang pangeran, diperintahno pangeran, diperintahno nabine pangeran, lebih pendek, lebih bawah diperintahno dengan menggunakan dawuh Kanjeng Nabi, dawuh Gusti Allah. Kok ora gelem? Niku iblis. Nafsune nafsu iblis. Sifatnya sifat iblis. Kenapa? Karena wong mukmin niku tidak ada jalan untuk pilihan dari perintah Gusti Allah, dari ketentuan Allah. Maka al mu'minuna idza qadallahu wa rasuluhu ayyakuna lahumul khiyarah. Wong mukmin iku ketika dipilih karo Gusti Allah, perintah Gusti Allah, perintah Rasulullah Allah, maka lahumul khiyarah. Gak ada pilihan lagi kecuali qalu sami'na wa ata'na. Ora sami'na wa asai. Gue krungu tapi ora kiri aja ngono iki. Niki
Nah termasuk perintah Allah dan Rasulnya lek sampean biyen ya langsung wahyu. Perintah Kanjeng Nabi lek sakniki ya perintah Gusti Allah yang kita ketahui dari para perintah para ulama, para aulia. Diperintahno kok moh iblis. Saya jamaah moh iblis. Mulane Gus Dur niku walaupun beliau alim alam hebat. Niku beliau aku lek diperintahno kiai. Walaupun to mlebu ndek geni wis ora usah teko. Tak lakoni. Ngoten nek. Mikir wis. Kenapa? Karena saya itu orang pondok harus taat kiai ya. Jadi niku sing angel sifat niku. Makanya lek ana wong njaluk menggunakan perintah Allah ayat Allah niku jangan sampai ditolak. Jangan sampai ditolak. Karenanya Sayyidina Ali yang pernah saya katakan pagi-pagi pulang dari Rasulullah datang ke rumah, yang ada di rumahnya adalah Dewi Fatimah dan Salman Al-Farisi. Baru saja menjual hasil menjual tenunan dengan kerja tenun. Begitu datang kepada dalam Fatimah, matur ya binti Rasul, jadi kita sampan duwe sarapan. Fatimah mengatakan, ya ibnu Hamdi Rasul, wallahi ma fi kita, saya tidak punya makanan. Walakin inti aku situ dirhab darakim. Fa'a biha Salman Al-Farisi Al-Husal, di mana Salman Al-Farisi dodol Al-Azal begini ku antih-antih tenunan dengan 6 dirham. Wa dari Ustaz Khaib Said Hasan Al-Husain ini siapane Said Hasan Husain. Terus Presiden Sayyidina Ali dijaluk. Jadi kula mboten gadah sarapan, namung gadah duit 6 dirham, 6.000 cara gampangan. Niki persiapannya Hasan Husain. Nabi lihat, karena aku. Saat dijaluk, beliau medal. Lah kok ana wong jaluk dengan asma Allah. Ngemis dengan dawuh Man dzalladzi yuqridullaha qardan hasanan fayudha'if lahu. Lho ini krono pakai asma Allah. Semenjak Allah gak iso dendali. Akhirnya duitnya diparing. Bahkan sampai Nabi Allah Khidir niku pernah didol. Adekno budak gara-gara dijaluki wong dengan asma Allah. Ana wong njaluk kangge ngemis kangge Nabi Allah Khidir dengan asma Allah. Nabi Khidir jawab aku ora ndek apa, kan apa-apa. Sampeyan wong ngapik jenenge sing njaluk, mesti sampeyan niku gak ngapusi dan sampeyan niku mesti akan memberi saya. Aku ora duwe apa-apa, gur duwe awakku tok. Nek sampean ngarepno aku dolen. Wah, didol karo sing nrimo niku wau. Niki krana jaluke dengan asma Allah, gak wani Nabi Khidir. Sampai ngedol awake gara-gara dengan pakai asma Allah. Mergo niku wau, gak wani jok. Wis seperti iblis. Akhirnya Nabi Khidir niku didol. Nah, setelahnya didol terus dituku kali tiang. Digawa mulih, orang tahu di kongkon kerja.
Lah jare sing dihormat aku terus krana wis tuwek langsakno. Arep Nabi Khidir ku matur lagi juragane. Ya sampean tuku aku kok ora kok gawe kon kerja kon apa-apa. Beliau dawuh sampean wis tuwa ngesakno. Wis saat istirahat ae. Tapi saya itu mampu ngelakukan itu mampu. Terus akhirnya dikai penggawian terus tinggal nambah. Masya Allah. Penggawian yang semestinya dilakukan wong 5 wong 6 itu dilakoni dhewe niku mari. Gawe foto kudu mari. Ngangkat watu gede-gede mari. Heran sing dia omah. Iso kok iso koyo ngono. Akhire jika nglakoni apa-apa gersuah banget gak sebaine. Terus akhirnya ditakoki sampean niku sinten kan kok ngono. Terus akhire dawuh lek aku iku jenenge Khidir. Ini Nabi Khidir. Balyatil makan. Wah, wedi sing duwe omah. Wah, cuma sewu mboten ngertos wis ora usah. Kowe ora salah. Ora salah gak apa-apa. Lah sampean kok iso dadi koyo ngeten terus pundi diceritakno mergo ana wong jalu. Awake ora duwe ora awake tok. Lek jaluk karo asmane Allah, akhire kon kedol awake. Koyo ngoten. Niki sifat iblis yang harus didoi niku moh. Kandhane kiai diwongke moh. Dono. Nah, ini sifat yang paling baik. Bangkang aba wastakbar sombong. Nomor loro iblis sifat syaitaniyah iblis niku krana rumangsa lek awake apik. Rumangsa lek awake apik. Mulane ketika ditekoki napa ora gelem sujud. Napa moh? Mamanaka la tasjuda iz amartuk iz qala rabbuka mamanaka iz mamanaka la tasjuda iz amartuk. Awakmu iku tak perintahno kok ora gelem sujud iki napa? Awakmu tak perintahno kok ora gelem tak perintahno sujud ora kenapa? Jape ana khairum minhu khalaqtani min nar wa khalaqtahu min tin. Karena saya itu lebih baik. Berarti sapa ae sing duwe sifat aku luwih apik. Aku luwih hebat. Aku luwih jos iku sifate iblis. Wong pengilangi. Niku sifate iblis. Ojo sampe mumangsa awake duwe keistimewaan luwih mulya. Nah, supaya awake krasa ora luwih mulya tentune kudu ngerti hakikate awake iku sapa. Kenalan awake dhewe. Kalau kita tahu kita ini lam yakul syai'an mazkura. Sadurunge didadekne ugarane apa-apa gak tau disebut 12. Terus baru pertama kali awake disebutno makhluk tadi makhluk disebutno apa? Dijuluki dengan nutfah mani afalam yakun nutfatan yumna. Di panjenengan kabeh menungso niki biyen kan disebut apa kaya apa mulai wujud ketok dadi gak calon menungso niku mulai diceluk mulai dijenengno napa mani marut gede kempel daging kempel, janin, bayi. Awake ora iso apa-apa. Lahir muda ora nggawa sandangan ora nggawa apa-apa. Iku kok dhewe. Gak ngerti apa-apa, gak iso obah, gak iso apa.
Innallaha akhrajakum min butuni ummahatikum la ta'lamuna syai'an. Karo apa? Faja'ala lakumus sam'a wal absara wal af'idah. Lalu dikai hati, dikai pendengar, dikai pengrungu. Iki dikai kabeh dan bisa dicukup sampai kapanpun. Mulane awak iki per detik patut mati. Sajam meneh bisa diambil oleh Allah Ta'ala. Awak gak bisa memiliki awak dhewe. Niku keasorane. La yamliku li nafsin syai'a. Kenapa wong awak kepingin mendapatkan sesuatu yang dicita-citakan tanpa malah justru gak dapat. Apa yang dibenci malah justru harus dikonsumsi dan sing marakno manfaati dan marakno urip. Masya Allah. Wong budiken tambahane apa kon mangan mauni waite gak apa kairam ya. Waite kairam. Di mana perkara sing dibenci sing gak disenengi itu malah justru harus dikonsumsi dan sing manfaati maring awake. Masya Allah. Lho iku jenenge manungsa gak iso menguasai diri. Dan perkara yang dicintai kadang-kadang malah justru tempat hancurnya dia. Di mobil apik dilus-lus, tiba-tiba mati ini malah dengan mengendarai mobil. Lho niki. Ternyata wae gak iso miliki apa-apa dan ngerti Allah. Keagungane Gusti Allah. Mulane lek ngerti awake, man arafa nafsah wis ngerti kelemane awake, fakot arafa baruh pengirane. Lah isro pengirane akhire takdim manut nglakoni perintah pangeran baru niku janane tak walu niku lek cara anune niku kronologine kaya ngoten. Lek gak kenal karo awake kaya yo. Wah, aku duwe iki alah karo pangeran dijukuk sepisan lihat iso. Sawu kiaya apa? Sakniki ana sing sewu ki wis marono tuku cryptocurrency. Dadal kabeh nangis kabeh entek kabeh. Duit triliunan hanya 2 jam habis. Dungo. Wes, nah niku lek ngono aja sombong. Wes, niku sifat sabuyah. Sifat setaniyah. Padahal gak niku sifat manungsa. Ya ana khinzir, ana kalbun, ana setan, ana hakim. Macam-macam. Yang nanti jumlahin niku perkembangannya sampai 99. Sifat ati sing kabeh 99 niku dijelasaken kali Imam Ghazali wonten kitab Ihya Ulumuddin yang merupakan seperempatnya perkara sing ngrusakaken. Seperempati perkara sing menyelamatkan. Tapi di sini kalih Imam Ghazali didhawuhaken 90 sifat kabeh niku punjere niku poke sumbere makinnya dari 3 sifat. Sumbernya dari 3 sifat. Apa 3 sifat yang menjadi khabaisul qalbi, regete hati, dan al-ghalib ala mutafaqiyatil usri, dan ini biasanya bersarang pada kiai-kiai zaman sekarang. Nah itu niku dari Imam Ghazali zaman sekarang. Niku zaman Imam Ghazali sakniki luwih nemen akeh. Nah, kenapa aku sebutkan supaya kamu menjauh bukan untuk mendapatkan. Karena
Tiga ini perkara yang bisa merusakkan dan menjadi ummahat, pokok, induk, bos, pangkalan dari semua khaba'is yang lain. Apa telu niku? Niki lho. Hasud, riya, ujub. Nah, ini kita di sumber penyakit kabeh niku sombong barang niku yo teko iki to. Gini ku siji hasud. Apa tuh hasud? Hasud niku enggak suka lek ana wong sukses. Lek ana wong sukses gak suka. Ana wong pinter gak suka. Ana wong hebat gak suka. Niku hasud. Maka yang disebut yang untuk menghilangkan hasud kita usaha nasihah. Apa nasihah? Berusaha bagaimana orang lain baik, ngarepaken bagus. Hal ini bisa kita latih. Selalu mendoakan pada orang. Ya Allah, ibu itu doa. Ya Allah, muga yang ngundang laras. Ya ana wong nyambut gawe donga, ya Allah, muga-muga yang niku sukses aja nyambut gawe. Ana wong ujian muga sukses. Cobalah berusaha mendoakan orang lain. Kalau bisa membantu, lek gak iso minimal doa. Dan panjenengan ndongakno kepada orang lain itu sama dengan mendoakan kepada orang dirinya sendiri sudah. Orang sah ingin ndongakno awake, tapi dengan ndongakno kepada orang lain sama dengan doa awake dhewe. Karena Kanjeng Nabi dawuh idza da'a rajulu akhahu ghaiban qala malaikatu ala kami sudani. Ya ana wong ndongakno wong liya dalam keadaan gaib. Gaib itu gak ero wonge. Ana wong golek sampah, ya Allah, jadikan orang itu serba kecukupan ya Allah, sehingga tidak diperberatkan untuk mencari sampah ya Allah. Loh, orang nek ngarepe wonge ora menyek kantonge. Niki gaib. Niku malaikat dawuh, walaka mislu dzalik, sampeyan nggih muga-muga kaya ngono. Nasihat di praktekno. Wis apa ae ora kudu ngotok niku. Sing penting bagaimana orang lain itu sukses, bagaimana orang lain itu tercapai tujuannya. Ana kancane urung payu rabi didongakno muga-muga wae rabi, ngoten nggih. Muga-muga tak molek ngoten nggih. Nah niku didongakaken. Lah minimal dongakno lek iso ya golekno ae. Nah golekno ora oleh-oleh ya dongakno tok. Ngoten. Niku nasihah. Berarti ngilangno hasud. Nomor loro riya. Lah untuk menghilangkan riya berarti kudu ikhlas. Untuk mengerti ikhlas cukup bahwa ibadah kita niku nanti akan dipertanggungjawabkan. Sing tanggung jawab di hadapan Allah bukan di hadapan manusia. Kita mencari ridhone manusia niku ora nek apa-apa dan tidak akan pernah mendapatkan ridhone manusia. Sapa ae ora iso memuaskan orang lain. Sekali keberhasilanmu bagaimanapun masih salah di hadapan orang lain. Kowe nglakoni napa mawon di hadapan orang lain, gak enek sing bener kabeh. Panggah enek sing nyalahno. Makanya jangan harap dapat aplausan, dapat sana dapat pujian dari orang lain, tidak bisa. Panggah wong nyalahno. Nek jare anu kalau drogae tangga niku kembang dilem diwenehi kelem gak diwenehi nem. Makanya Luqman Hakim mengajari anaknya untuk mengenalkan bahwa manusia itu jangan sampai mencari ridho di manusia.
Zaman jangan sampai ingin menyenangkan manusia tidak akan pernah bisa. Ini akhirnya dijajal. Lukman Hakim ngejak putranya mubeng di pasar. Kepinro komentari wong pasar. Dengan numpak bapake numpak Lukman Hakim numpak khimar cilik dituntun karo anake. Pengen tahu bagaimana komentarnya orang-orang. Ngono ya ngarani ku anak goblok, anak para bapake goblok. Wong bapak awake numpak kang anake kon nuntun pendet ora ngono kae. Nek kendaraan ngene salah. Terus akhirnya ganti putrane kok munggah. Bapake nuntun golek yo kilokno pisan. Lah iku anak gak bener malah bapake dikon nuntun awake numpak lho. Gak genah kali. Salah meneh. Akhirnya ditumpai. Akhirnya dituntun kabeh wong loro nuntun, gak ditumpai kabeh mupeng. Ya komentar. Gua iki jane bener apa ora? Goblok temen ana kendaraan mambur di jana wae mlaku kabeh. Jane kan yo kena ditumpai to. Salah. Terus akhirnya ditumpai wong loro. Akhirnya ditumpai wong loro mupeng. Bagaimana? Wong loro penek ditumpai kaya ngono mate ora ditambahi pisan ben pedhot ini. Ini artinya apa? Melakukan apapun tidak ada yang berkomentar baik. Wong iki panggah ngalami salah, gak usah koreken. Makanya perlu kita mencari pujaan hanya dari Allah. Lah, sampean kepengin lakoni perkara sing dipuji orang niku temene syirik. Gusti Allah gak akan menerima kesini dosa syirik. Innallaha la yaghfiru an yushraka bihi. Nomor 3 ujub. Merasa dirinya baik. Nah, ujub itu ya mereka yang sombong. Jadi bagaimana? Kita harus merasa rendah, merasa tidak punya apa-apa. Lah caranya bagaimana? Seperti tadi kita mengerti, mengenali diri kita, mengenali Tuhan kita sehingga kita merasa rendah dan ikhlas sehingga mengendaki baik orang. Dan ini akan menjadi sukses. Jadi menungso. Lah ini menungso sing temenanan. Jadi gak hasud, gak ora riya, ora